Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sutikno Family. Di kali ini aku di rumahnya Mbak Arin ya. Ini di belakang rumahnya, pepohonan yang sangat hijau-hijau ini di belakang rumah Mbak Arin. Ini sejuk banget. Mbak Arin itu ukil ke bahasa Jawanya ya. Itu nanamnya serai, si kacang. Ini serai, saat itu serai. Dan ini ada apa nih? Pare. Ini ada kacang. Pokoknya Mbak Arin itu ukil. Iya ya, bahasa Jawane ukil. Ukil. Terus di situ daun waru, ada daun kembang juga. Di situ tuh banyak pepohonan, pokoknya adem no hawane. Tuh ada gedang rojo. Nah, ini saya bersama Novi di rumah Mbak Arin. Nah, ini Novi. Titut titut titut, Vivi Vivi, bah sudah mandi. Kakimu lho reket iki lho. Ya lah. Wis diingi nang Tegal. Nang Tegal. Kok diceluk Yun telepon jak mama malah wong renek. Aku ki nang Tegal ora resik-resik. Lah ngono nandur iki nandur. Wis nandur? Ceritane aku nandur. Panas nah. Nandur kok panas kaya ngene. Enggak tak marakne gas ini ku larang. Eman-eman kowe masak apa iki? Aku masak anu ayam. Ya. Ayam. Oh. Iya, aku tuh es krim, gue tak tuh es krim karo kakak ya. Novita itu minta es krim ngertine es krim. Woi, tikai es krim, mata es krim. Ah, kok tumbas ya, tumbas karo kakak. Dan ini Mbak Arin mau masak apa ki? Ceker, ndas. Ceker suwiwi. Lagi apa ki? Iki aku sambel. Oh, ini sudah nyambel ternyata. Iya, aku nyari sambel teri. Kulupannya apa ki? Godhong kates. Godhong kates. Dan itu tidak ketinggalan ya juga ada blendrang tewel. Aduh, kabeh-kabeh kok tewel yo iki. Tewel ndi tewel. Tak tutupku sampean. Ah, Masya Allah. Biar bumboni, per kok masak piye cakar kelek. Ambune koyo masako. Arep masak piye? Iki tak goreng. Oh, digoreng. Heeh. Dadi guys, terus terang. Bumbu goreng. Anakku masalah seriten. Ya Allah, Novita itu ngambil air itu sampai gelasnya penuh. Itu. Piye to, Pi? Oh, mimi ibu Dut. Waduh. Nah, wes. Sudah kenyang, wareg. Ush, ush, nggak boleh. Nggak oleh aku jawane ngomong. Mulai digoreng cakar ndasnya. Bang, kok pedes-pedes. Ya, ini tadi sudah diberi bumbu racik. Bumbu racik itu aku mau pakai bumbu jadi guys, bumbu beli. Itu loh yang beli itu loh, yang dikemas-kemas itu. Jadi tinggal tinggal goreng saja. Karena apa? Aku terus selalu puyok. Oh, Mbak Arin bae selak luwe. Kayak bumbune biasa bawang tumbar malah diracik. Bet. Langsung dimasuk nih ke gendang mateng. Tadi ini Novita itu minta jajan ya, jaluk dibelikan es krim, jajan. Kalau Novita itu di sini tuh gremis. Bahasa Jawane gremis sih piye lek bahasa kota? Ah, suka minta jajan kan biasa. Kebiasaan kan biasanya saya mau bisa belikan kayak gini. Mulai kondi dibelikan es krim. Mau jadi ini pas repot saya wakilkan Mbak Kemang. Novita itu jan. Kalau punya keponakan lucu itu begitu, guys. Memper kan. Tapi selain Mbak Arin, Mbak Yun, Matum nggak mau dia. Cuman yang biasa-biasa aja. Tantenya. Telah, ngono. Mergone aku luwe guys, aku nyawang sambelku. Iki mek garingan lho iki. Ini perutku berkeroncong-keroncong sampai wadike kuwi wis ngenteni lawe tok kuwi lho. Itu kan tinggal matengne apa itu namanya ikannya ya. Jadi kan sudah loh, sudah menanak nasi juga, sudah mateng. Jadi tinggal cus ngono. Dienteni matenge ae. Ini gembul ya juga ada di sini ya, kok nggak tahu nggak mau pulang karena takut mungkin ya ada yang Mbak Yuni, Mbak Yuni, ini loh gembulmu di sini. Loh, Ah, iki gembule. Gembul di sini tak kene, guys. Nah, gembule nang kene. Ini gembulnya bingung. Iya toh. Gak gelem balik lho saploke sing anu, telon mana. Ah, gue nang kene ya, aku sing sing ngopi dua. Ah, tak openi to, Gembul. Dipek gembul. Apa, Gembul bene? Gembul itu tahu ya kalau di rumahnya ada yang melahirkan, jadi dia ngusi bahasane. Ngusi. Hilang lah. Bang. Heeh. Itu Arka mungkin pulang. Apa kan? Heeh. Duh, Ada. Ndas cakarnya sudah meh mateng. Cekernya sudah, guys. Ceker. Ceker. Kok bener-bener jane tak wae tepuk iki entek. Mesakne gembul dronto lek enek ngelemprak. Bul gembul. Tuh Arka, datang beli apa kah? Es krim. Wah, sik tumbas jajan. Endi es krim eh? Oh iya. Dibelikan. Tuh Dedek Novi sama Mbah Kem. Minta jajan lagi tuh. Ngendi Mbah emang? Gini siapa? Oh, di rumahnya Mbak Titis. Mi, sini sini langsung masuk. Oke, wis njaluk es krim, njaluk jajan to, terus los. Kok gregeten aku. Ya, piye iki? Novita itu gitu loh. Kayak Mbah Kem itu mau rewang ya, gitu karena Novi dijaluki dijak tuku jajan dhisik. Karena Novi itu jen greget nih. Ngono. Piye montre buyut tok e njaluk gendong njaluk gendong. Gek, we rewang nendi? Rewang nendi? Ngene. Ngene aku. Ini aku. Eh tukang masak ngendongi Novi ra mateng-mateng. Ini koki terkenal. Ini Mbah Ponikem tukang masak ya. Ini ada hajatan di sebelah mau ya juga bangun rumah. Jadi Mbah Kem itu rewang ceritanya. Pokok gorengi opo, kembang genjanganku, ngene awan. Oh, ngono. Ya wis, heeh, tinggalen. Nek ngono wis matur suwun di gek dientekne 5000 wis. Tok. Ngono sing boleh buduk. Buduk endi buduk? Mateng ini masakannya Mbak Arin. Ini dia makan sendiri lah aku wis parek kok. Tak luwe guys aku. Jen klik-klik ketengku. Ada kelupaan guys. Ada nih. Apa kuwi? Tewel, Tewel. Kulupan godhong kates, sambel teri. Enek ora lali apa kuwi? Kaya nongklok iki. Endas. Endas. Kok ndas gerih to? Hah? Tuh, Antep. ben ditutupne lak mam. Enak guys. Biar makan dulu Mbak Arin. Enak, ayo kita makan dulu. Wes, warek warek kono-kono. Karena tadi saya ya sudah makan ya. Jadi diajak maem bareng itu Coba banget ini dulu mau. Lah gare ngono. Aku mau wis luwe banget nang muadang. Kuwi cara sego mutiwul aku jek ntrunyuk. Apa Sama. tuku? Cemina aku tuku dulu. Ya. Waktu mau yo. Nih, Nopi sudah anteng, sudah dibelikan jajan. Nah ini, wah wis karo dulit-dulit iki wis pokoke nek ngono kuwi wis anteng tenan Nopi wis. Action, dadah. Cantik, piye cantike? Cantiknya piye? Nduk, cantike piye? Sama ada mam to Mbah Kem? Warek aku. Mbah Kem. Gare Mbah Kem kan rewang, jadi sudah sarapan. Sarapan. Eh? Wah, oh sarapan nang omah bae. Kowe iki kok ya mesti ngono kuwi to. Mau sarapan dadak mlayu balik. Utang kok. Luwe, luwe. Ya lambul gembul. Geger ya. Yang kene aku lho yo. Wush, mantap. Rupane apa wi? Gak ketok. Godhong atas, godhong lontong. Godhong atas karo godhong anu. Nambah Kem. Enak dah, Mbak. Kocok ya? Wis aku. Jadi aku tawar enak wis. Aman wis nuwi kematen ndak umum e wis. Oh, gitu loh, wis aku tawar. Lah Mbah Kem kok wis emang? Wah, Lah mek gaduk kulupan ndak pahit. bukan sambel. Hah? Kulupan karo sambel. Mekan? Mantep no. Iwak suwiwi sitok. Tugel. Sak tugel nek pucuke. Jan kasihan dulu. Ya, lho. Sayang. Kuwi nak, guys. Ah. Kok sambel saya pete wedhes seneng kok. Wis Ini sambel kan kalau Lah, legi. Legi. Sambel legi ora ya repot, awas nopi. Mami. Cantik. Saya akhiri video kali ini ya, Lur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bagi yang mendukung channel Sutekno Family, saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga lancar rezekinya Amin. dan dipermudah urusannya. Amin. Dan piye neh? Dilancarkan segala Segala urusannya dan lali no, guys. Gara-gara aku roh Mbak Arin ini malah lali. Dan dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wabarakatuh. Dadah. Dadah. Dadah, Pipi. Dadah, Pi. Pipi dadah. Wis enggak mau dia.